ya, Mas Adik Arya, Bapak Solikin dan juga Ibu Iis untuk naik ke atas panggung. Mau mempersembahkan ganongan gitu mau. Iya, mari ngene ganong karo dhewe. Iki kok niki saged ganong, niki mangke saged koprol. Kalau salto utawa koprol Mbak Mas Hengki itu bisa 15 kali, 20 kali. Mangke lak koprol jenengan ngajeng sukane ambulan nggih. Lho, nyapa? Ya sak buntele lah. Wah kok iso Pak Solikin. sambil menunggu Pak Solikin untuk musik. Pak Solikin masih kirim jeruk. Lho. Sing digawe mosok kirim jeruk. Pak Solikin, panggilan kepada Bapak Solikin ditunggu keluarganya di atas panggung. Panggilan kepada Bapak Solikin. Mbak Is mau. Bapak Solikin sudah naik ke atas panggung. Kak golek-golek Bapak Solikon. Solikin. Bapak Solikin. Padha ndeke. Nah, aja sembrono. Bagi padha ndeke. Petuk bolomu. Bodohmu we. Lawake ndek sing piajat ndek. Mesti cilik ya. Mesti cilik. Ayo tenang-tenang. Lek ngilok-ngilokno bayarane tak suda. Sumpah, cilik. Lali wis tak lunasi. Lah wis dilunasi mau. Mulane Harus Pak dipotong jare. Wis dilunasi. Ibu mana ibu? Ibu. Oh niki ibu. Pak Solikin mau dawuh Mas. Pripun Mas? Mbak, aduh kowe macak lanang bareng macak wedok bareng kancane. Mau wis matur wis dawuh. Mas Percil kon gawe ganongan utawa topeng. Ganongan. Ini ganongan mburi to? Iya. Kok aku Pak Kuntet sing terakhir awakmu. Awakmu. Aku biasa jadil ya Mas. Jatilan kaya awakmu sapa sing gelem apa ning bedheki kok rumah Model koyo katembat udah jatilan. Jatilan kayu ayu ora kaya awakmu kuwi. Iki lho Bapak Solikin iki lho. Pak Solikin. Pak Solikin. Tole. Aku karo Pak Solikin kok jambe sinigar. Ya Pak Solikin jambe apik awakmu jambe bos. Padha bojoku. Adik Arya. Iki sampean pas ngene iki bojoku dukur iki ya. Cuma ayo bojoku. Iya. Iya, bojoku merongos ta ya. Angker arep ngomong merongos saya ra wani. Gingsul. Ini gak gingsul to. 15. Topenge. Kire. Oke, padat. Ayo. Adik mana adik? Iki lho. Jadi Mas. Iki lho. Di sini. Oh, siap. Amit. Iki permintaan Pak Solikin Mas. Iya dong. Amit Pak. Permintaannya Pak Solikin. Iki kudu Pak Solikin karo adik harus di atas panggung. Oh, ngono ya Mas. Lagi awake dhewe iki ganong. Loh, nyapa kok Pak Solikin awakmu ki lho? Oh, aku to. Wong kuwi sing bayar. Pak Solikin sing nanggap kok Iki sing arep barangan. Kuwi yo meneng tok ngono kuwi. Oh malah mbok seneni lho, wis nanggap. Tenan. Mantun iki lagune kangen suarane Pak Solikin iki. Oh, siap. Yo. Tenan. Kuwi ra Piye? dikai jeruk mau. Weh, ya wis Mas. Jeruk Ibu Iis luar biasa. Nyapa? Jeruke piye? Bunder-bunder. Dasik walik diuntir ae. Diuntir. Lah, gini bener.
Yo salto le. Ayo salto le. Ojo maju-maju le. Lungup. Sesuk sunat sebabe. Yo! Tepuk tangan untuk adik Arya. Nale, nale. Mas. Nale. Yo. Oh. Ya. Sesuk sunat ora usah dirasa le. Maju. Sesuk sunat. Aja maju-maju. Sing penting saiki seneng. Oh, ah, oh. Wes. Wis. Masa ora iku wis kaya ganongan. Wes ngene padha ae. Hop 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 hop. Hey hey. Hop hop hop. Hey hey. Sup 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 sup. Tipis, tipis, tipis. Menika pengumuman wonten dompet jatuh menika KTP-nipun paring asma Mas Sugeng tempat Malang. Alamatipun menika Desa Sidomulyo Sukorembung. Nggih, RT 2 RW 12. Nggih, monggo mangke lah mbok bilih gadane sinten menika langsung teng iki. Pak Sugeng. Pak Sugeng tinggal Iki balik. dompete. Pak Sugeng. Oh, rencang. Iki Pak, jenengan. Gadah jenengan, Pak. Oh, nggih. Nggih, niki Pak nggih. Siap, siap. Monggo nderaken. Nggih, nggih. Matur nuwun, Pak Supono. Kok iso Pak Supono? Kuwi kancane. Assalamualaikum salam. Jem setan pripayang lulu banaspati rempeyek kacang ijo. Dino iki teko marang ingsun. Assalamualaikum salam. Indomaret. BPKB itu betne kena. Mas. Donga kok BPKB bareng. Mosok Indomaret. Iya. Dadi. Lah, dadi. Oh. Oh. Wes, pun nyanyi mawon kersane lah niki dadi. Napa kangen suarane.